Bismillahirrahmanirrahim. Al-muradu min naqil hasri min qasri il-mahdiyati ma'ukira bilha min al-qasil al-arabati. Al-muradu mengkotek berkorban dengan pakai min naqil hasri saking orang mengenali bingkas dan tasbih mengenali mengkosor sholat ilmak diatiin dalam sholat kafir kodoi iku ma keterangan bukirakan dan sebut sokoma fiha dalam dia minat taksiri saking pemerincian al-rajih atas rekan projek dan konco Fayadun menggunakan sosok musafir minggu saking ma'ikirah ilam adadi maling sholat kanjen adat ilam adadi maling sholat adat makdiyatan kanjen bersulit Fa'idatas safari iya iku sholat kopeng melungan Bihi tinggal safar Kata-kata Lampung kami Walaupun berkotoran sholat Walaupun berutang sholat dan maaf Setelah itu berkotoran sampai maka sholat kodok yang ditinggalkan waktu lama boten kena dikodok di saat bepergian nanti dikosong boten kena. Nek ini kapan wong itu musafir? Di dalam musafirnya wong itu kan sholat kan dadi duwe kodok, maka nanti kalau sudah sampai di rumah ngodoni sholat sing ditinggalkan di saat musafir itu boleh dikosor di rumah. Pahami ke hukum. Tapi nek wong niku wau duwe kodoan ninggalaken salat waktu sinang omah kemudian bermusafir, maka salat kodok sing nang omah niku mboten kena dilakoni di saat musafir secara dikosor. Nek arep ngodoni ya tetap salatnya biasa, mboten kena dikosor. Sekalipun wong niku dalam keadaan musafir. Tak ulang maning. Kowe duwe tanggungan salat, berarti duwe kodoan salat waktu lagi nang omah. Kemudian hari kemudiannya kowe njur musafir sing netepi syarat musafir, maka salat kodok sing kodoan sing kang omah waktu sinang omah ora kena dikodoni di saat musafir kanthi dikosor, mboten kena mengkosor ngodoni salat yang kodoan itu waktu ninggalkan salat masih teng omah. Tapi nek kowe lagi musafir njur terjadi ninggalkan salat, bukan masalah apa, kan dadi ndek kodok. Setelah kamu pulang di rumah, kamu boleh ngodoni sholat yang ditinggalkan saat musafir tadi atau kemarin, boleh ngodoni kena dikosor. Paham apa kowe? Kowe hukum masalahnya. Tak ulang maning. Wong niku duwe tanggungan sholat karena ninggalaken sholat di saat sinang omah.
hari kemudiannya dia musafir, maka si musafir si wong niku tidak boleh ngodoni sholat di saat musafir kanthi dikosor. Lawan keputusan ketentuan, sebaliknya wong niku di saat musafir ninggalaken sholat entah karena sibuk entah karena apa, berarti ndak kodoan. Urung sempat dikodoni di saat musafir, kemudian nang omah bali kudu ngomah hilang musafire, maka wong kowe mau atau kowe kena ngodoni sholat yang ditinggalkan di saat musafir, golek ngodoni dikosor. Ini kesimpulannya kan iku. Bismillahirrahmanirrahim. Walau sakalan lamun mamang sapa musafir fi annal faitah ing dalam teman sedene salat faitah niku salat sing dilakoni nanggon wektune. Lawane faitah niku qodiyah atau qodok. Walau sakalan lamun mamang sapa wong fi annal faitata ing dalam teman sedene salat kang pot, salat yang ditinggalkan. Walau sakalamun mamang sapa wong fi annal faitata ing dalam teman sedene salat kang pot, salat yang ditinggalkan, iku faitatu hadirin, salat pot lagi nang umah, awas safarin atau di dalam bepergian, sing ditinggalkan salat iku mau atamma mongko nyempurnakan sapa musafir atau wong secara umum bihi ing dalam safar ikhtiaton kana ngati-ati. Titik niki kelengkapane keterangan tadi. Wong niku duwe faidah, lagi nang omah duwe faidah, ada salat yang ditinggalkan, guna apa? Kemudian wong niku musafir, maka nek arep ngodoni salat yang faitah waktu nang omah di saat musafir mboten kena dikosor. Nganggo istilah faitah bener bundet kalimatnya. Tapi apabila orang itu di saat musafir duwe faitah, duweni salat yang ditinggalaken, maka nanti kalau sudah pulang di rumah wong niku boleh ngodoni faitah tersebut setelah sampai di rumah kanthi dikosor. Kesimpulannya kayak gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man safara niki tentang batas-batasnya. Batane dedel temen ya, kayak kurang gede volumenya apa ya. Mantu gede ini volumenya ben aku ora magep-magep. Wa man safara min baldatin laha surun fa awwalu safarihi mujawazatu suriha al mukhtassi biha. Wes moga geden. Sekarang tentang batas-batas yang musafir yang orang itu sudah diperbolehkan melakukan qasar salat niki nanggon bab batas. waman safaro waman sapa bewonge safaro kang musafir sapa man min baldatin saking sijining daerah laha kang iku kadue baldah atau baldatun wi baldah surun utai batas, maka fa awalu safarihi mongko utawi kawitaning safaring wonge wong musafir iku mujawazatu suriha ngliwati batesing baldah al muhtasi kang den tertentaken biya kelawan baldah ngeten. Niki nyitaken anggone daerah Timur Tengah. Daerahnya beda dengan sini. Jadi kapan kowe arep lelungan sing tujuan lelungannya minimal mencapai 90 kilo,
Dadi batas sing lelungan sing kena nggo ngosor salat itu apabila tujuan bepergiannya minimal 90 kilo, maka setelah kamu melewati batas daerahmu tersebut, disitulah kamu sudah boleh melakukan qasar. Contohnya daerah kene sing jeneng batas daerah itu bukan RT, RW dan wilayah kadus, bukan, tapi yang dipakai adalah tenger-tenger wilayah tersebut. Contohnya kaya tenger iki nek wis keluar Grumbul, kalau sudah keluar Grumbul maka itu namanya sudah keluar dari batas, bukan desa gegeden. Sebab batas itu nanti kaitannya karo batas sing Jumatan. Batas sing dinggo kanggo musafir sama dengan batas wilayah sing nggo mbatesi Jumatan. Nanggon kitab Buhyatul Mustarsidin tengirka diomaken manakala daerah itu punya nama sendiri masing-masing, maka dengan nama tempat tersebut sebagai batas antar dua daerah. Contohnya memiliki Gumelar Kulon, Gumelar Wetan. Niku maudhi'un lahu ismun walahu hukmun. Gumelar Kulon karo Gumelar Wetan itu dua gerumbul. Ukuran lan hukume padha karo hukume fardhu kifayah. Batas sing hukum fardhu kifayah itu bisa dinggo kanggo batas sing musafir, batas sing safar. Lan batas sing wilayah fardhu kifayah itu dijadikan batas wilayah Jumatan. Kullu maudhi'in lahu ismun walahu hukmun. Di mana tempat punya nama tersendiri, maka tempat itu punya hukum tersendiri, baik hukum Jumatan ataupun hukum fardhu kifayah. Contone wong Gumelar Kulon wonten sing mati, ora ana sing nyolati satupun bu kepriwe, maka sing kenang dosa adalah penduduk Gumelar Kulon tok. Gumelar Wetan ora kenang dosa karena sudah di luar batas fardhu kifayah. Nah, batas fardhu kifayah itu dijadikan batas pula untuk Jumatan. Satu daerah yang namanya satu tidak boleh untuk didirikan dua Jumatan. Berdasarkan hukum Syafi'i yang populer ini, maka Gumelar Wetan tidak boleh terjadi dua Jumatan. Maka Jumatan Sintang Kidul berdasarkan madhab Syafi'i tidak sah karena masih satu wilayah, satu nama, maudhi'un lahu ismun walahu hukmun. Nah, nek Cipelus sudah lain nama, namanya Cipelus, Gumelar Wetan, Gumelar Kulon, terus Brondong, terus Paweden, itu sudah punya nama masing-masing. Maka tempat yang punya nama sendiri dan otomatis punya hukum sendiri. Gandaria kali Brondong kan gandeng, tapi namanya sudah beda. Maka nang Gandaria tegdegaken Jumatan, Gandaria dan Paweden, Gandaria dan Brondong.
Kulondalan niku Peweden sudah punya nama tersendiri, maka saya dirikan Jumatan nang Peweden. Nang lor mangke wonten grumbul jenenge Banteran, maka boleh didegaken Jumatan di daerah tersebut yang sudah punya nama tersendiri. Niki hukum wilayah, hukum lingkungan. Keterangan saya ambil dari kitab Buhyatul Mustarsidin. Mulane kidul nika Cipulo saged nggo berdiri Jumatan sing ketelane Masjid NU. Tapi Jumatan lor aspalan nika Gemelar Wetan itu secara hukum fikih Syafi'i tidak sah Jumatane. Karena satu nama, Gumelar Wetan ya Gumelar Wetan. Kecuali Gumelar Kidul, Gumelar Lor, itu dua nama itu boleh. Gumelar itu hanya terbagi namanya, Gumelar Wetan karo Gumelar Kulon. Gumelar Kulon ya singgo Jumatan siji, Gumelar Wetan ya singgo Jumatan siji. Tidak boleh terjadi dua tempat Jumatan pada satu daerah yang kecil yang namanya satu. Mboten sah kok. Yang kiai ini ben orang ti fikih kok. Kon maca kitab kuning totokan gulu ya ora bisa kok. Bismillahirrahmanirrahim. Lah, batas musafir pun begitu. Kene karo Bon Manis. Kowe arep lunga maring Jogja. Kowe arep lunga maring Jogja teng, yang penting sebelum waktu sholat masuk di daerah ini kamu keluar dulu. Keluar dari wilayah Gemelar Wetan, katakanlah nang Bon Manis. Itu namanya sudah khuruj, sudah mujawazatu suril balad. Maka kowe nang Bon Manis metu kang kene katakanlah jam 11 mlaku ngetan ya Bon Manis mau keberaken ya Selarang ya. Nang Salang Jedit kowe leren terus kowe mengkosor salat di situ. Zuhure dikosor, berikut dijamak takdim juga boleh. Tidak harus mengkosornya setelah sampai di Jogja. Maka tujuannya harus jelas. Tujuan pergimu mau kemana, misalkan mau ke Jogja. Nah itu pun sama dengan bab masalah puasa. Bagaimana caranya bepergian yang bisa ninggalkan puasa selama bepergian. Kowe metune saka batas daerahmu itu sadurunge fajar sodik. Cara nang kene, misalkan kene tempat tinggalnya waktu subuh katakanlah jam 4. Maka sedurunge jam 4 kowe kudu metu dari daerah tempat tinggalmu sampai ke grumbul sebelah ataupun sampai ke satu daerah yang punya nama lain. Dudu batasnya desa Kalisabu, ngomong banget. Kowe manggone nang kene, kowe arep lunga maring Jogja ben bisa ninggalaken puasa sebab niku adalah rukhsah. Maka kamu diharuskan keluarnya dari surbalad, dari batas daerah sedurunge waktu subuh. Keluar dulu teng, misalkan bisa niku jam 5 atau mungkin jam 6. Dari Cilacap Jogja niku jam 6 nang Selarang. Subuh niku jam 4. Carane bepergian niki kudu paham betul. Kowe santri, kowe orang Islam kudu paham betul cara kayak gini aja ngawur. Maka sebelum subuh kamu harus keluar dulu dari tempat tinggalmu. Seumpama teng mriki kowe kudu metu disit nang Selarang, maksimalnya di sono. Nang Masjid Selarang boleh. Sebelum waktu subuh datang kamu harus keluar dulu sadurunge waktu subuh. Sebab subuh niku dadi kawitane puasa. Nongkrong nang Selarang. Lah, niki bab puasa padha mawon. Kowe nang Selarang boleh makan, boleh sarapan, boleh ngerokok. Itu udah karena sudah keluar dari surbalad. Nah, nanggon bab mengkosor pun bila kamu akan mengkosor sholat, waktunya sholatnya sholat zuhur rubaiyah. Kowe sadurunge waktu zuhur harus lepas dari surbalad.
harus keluar dari batas daerahmu. Lah disitulah kowe sudah boleh melakukan mengkosor zuhur asline papat diringkes menjadi loro. Niku tata carane kaya niku. Maka nanggon rukhsah, nanggon kemurahan puasa angger kowe metune kang wilayahmu kok sakwise mletekeng fajar, berarti wis ngantem waktu subuh, maka kowe ora kena ninggalaken puasa dalam bepergian. Kowe tata carane kaya kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man safara min baldatin la hasurun wa man sapa pewonge safara kang lelungan sapa man min baldatin saking sijining daerah lah kang iku kade baldah suwarun utai batas sur niku batas fa awalu safarihi maka utai kawitaneng lelunganeng man iku mujawazatu suriha ngliwati batas sing baldah. Baldah di sini maksudnya gerumbul, bukan desa. Al-muhtasi kang den khususaken pihak lawan baldah. Wa ing kana lan lamun ana jawabe perang buri. Oke. Wa ing kana lan lamun ana apa kewalik ngene. Wa ing kana lamun ana iku dakhilahu ana ing jroning sur apa mawadi'u pira-pira panggonan kharabatun kang rusak. Niki ibarat Timur Tengah. Sebab Timur Tengah tidak ada batas-batas karangan, batas daerah sebab bentuknya padang pasir. Apa mawadi'u pira-pira tempat, pira-pira panggonan kharabatun kang rusak, artine rusak niku ora dinggoni lho karepe. Wa mazari'u lan pira-pira nggon tanduran, mazari'u lan pira-pira tanduran. Li anna jami'a maka temen sedene sekabaning perkara huwa kang utama iku dakhilahu ana ing jroning sur. Kepangilan li anna jami'a karena tem kekhabaran li anna jami'a maka temen sedene sekabaning perkara huwa kang utaima iku dakhiluhu ana ing jroning sur khabare anna iku makdudun. Khabare anna jami'a iku makdudun den wilang-wilang minal baladi termasuk daerah tersebut. Niki situasi Timur Tengah sampai dipahami anu angel. Sing penting kalau beri keterangan dulu tadi di depan, batas sing daerah kene kiye adalah gerumbul. Nek kowe wis mlebu maring Bon Manis itu namanya sudah lepas dari batas daerah sini. Atau ngulon wis ngliwat, ngulon wis gudul pom bensin sudah tutup pom bensin, ngulon gudul kulon jalan protokol itu namanya sudah keluar sur, keluar batas. Sing tinggo tengriki adalah nama gerumbul, bukan nama desa. Sebab kaitannya kullu maudi'in lahu ismun walahu hukmun. Setiap tempat yang punya nama sendiri, maka tempat tersebut punya hukum tersendiri. Begitu. Bismillahirrahmanirrahim. Fa ing kana mongko lamun ana. Fa ing kana mongko lamun ana. Ana iku waraahu ana ing burining sur. Buri niku berarti jero. Apa imaratun bangunan. Au duwarun atawa pira-pira omah. Mutalasikotun kang gandeng. Kama keterangan firodotin dalam kitab Rodoh waslialan asing Rodoh. Wa fil muharrarilan ing dalam kitab muharrar. Wa fi muharrarilan iku kesebut ing dalam kitab muharrar aimaratun wa duwarun utawi kalimat aimaratun pira-pira bangunan wa duwarun lan pira-pira omah. Kalau begitu usturito mongko den syarataken apa mujawazatuha
ngliwati maring Imarah aidon padha bekara mujawazatu suriha aidon padha bekara mujawazatu suriha fil asakhin dalam kaul kang lisokhe. Ini menerangkan daerah Timur Tengah sebab di sana gerumbul-gerumbulnya tidak dibatasi dengan jalan ataupun dengan sawah, ora batas padang pasir. Maka wilayah yang dimaksud nang padang pasir adalah kelompok perumahan. Angger teng mriki mboten rumah tok sing nggo batas wilayah, sawah bisa nggo batas, kali bisa nggo batas, jalan aspalan pun bisa nggo batas, asal tempat tersebut sudah punya nama sendiri-sendiri. Filosofi dalam kaul kang lisokah litabaknya dia karena mengikuti neng Imarah, mengikuti lil baladi maring daerah tersebut bil ikomati kelawan den goni atau den bil ikomati kelawan permukiman fiha ing dalam Imarah. Kultu ngucap sapa ingsun musonep al asrahu tawi kaul kang lisokeh iku layustaratu ora den syarataken apa mujawazatuha ngliwati Imarah. Wallahu ti Gusti Allah iku alamu dat kang luwih pirsa. Dana aku temen sutune Imarah iku latu adu ora den wilang-wilang apa Imarah, ora den wilang-wilang minal baladi termasuk dari daerah tersebut. Wa hadza utai ikilah la tuhaddu minal balad at-tashihu utai pentashihaning hukum fi asli rawdhati ing dalam kitab kita ing dalam kitab asli rawdhah wa bi syarhil muhadzabilan ing dalam kitab syarhul muhadzab ngan syarhir Rafi saking saraing Imam Rafi'i wa huwa utawi at-tashih di kawan dhuwur iku muhtamalun den emperaken bisa iya bisa ora muhtamalun. Fa ilam yakun mengko lamun ora ana iku laha kade baldah apa surun batas mutlakon hale mutlak au fi sawabi saparihi atau ing dalem benereng lelunganing wong. Apabila daerah itu tidak ada batas karena wilayahnya daerah Timur Tengah, kalau di sini tidak mungkin, makanya selalu ada batas, bisa batas dalan gede, bisa batas kali, bisa batas sawah. Niki nanggon kondisi Timur Tengah. Fa awwaluhu mangko kawitaning safar iku mujawazatul imrani sing ngliwati keramaian. Imron iku keramaian. Hatta layab ko singgane ora tertinggal, hatta layab ko singgane ora tetep, dalam arti tidak ada apa baitun omah mutasilun kang gandeng dengan omah yang lain. Walamun fasilun lan orana omah sing nyentil menyendiri bisa. Walamun fasilun lan ora omah sing bisa. Wal kharabu te sing dikarepaken kharab tanah kang rusak. Alladzi ya kharab yatakhallalu kang nyelan-nyelani apa alladzi nyelan-nyelani al-imarati ing biro-biro bangunan. Utai al-kharab iku makdudun den bilang, den anggap, den reken minal baladi saking daerah tersebut. Pemisahan daerah itu adalah kan nahri koidene kali bena jani baiha antarane sisih loroning al balad
lal kharabi dudu tanah daerah kang rusak alladzi kharab la imarata kang ora ana bangunan iku maujud waraahu ana ing jerone utawa mburining kharab. Maka kalau begitu fala yustaratu mongko raden syarataken apa mujawazatuhu ngliwati al kharab lanahu ka temen setune al kharab iku laisa ora ana apa al kharab tanah kang rusak ateges tanah sing ora dinggoni karepe ngoten ora ana iku mau dinga iqamatin dadi panggonaning bertempat tinggal dadi panggonaning bermukim wakilan den omaken apa yustaratu den syarataken apa mujawazatuhu mengdhuwur rujuke wakilan den omaken apa yustaratu den syarataken apa mujawazatuhu rujuke mengdhuwur lianahu kana temen setuhune al kharab iku makdudun den wilang den reken den anggap minal baladi dari daerah tersebut wasaka kalan nyohekaken sapa Imam Nawawi hu ing qil wakila itu tadi fi syarhil muhadzabi dalam kitab Syarhul Muhadzab. Maka kembali keterangan saya di depan ini keterangan kanggone daerah Timur Tengah. Kita kembali kepada keterangan dan hukum yang dipakai sesuai dengan tempat tinggal kita. Kembalinya adalah kullu maudhi'in lahu ismun walahu hukmun, di mana daerah yang sudah punya nama tersendiri maka daerah tersebut pun jadi punya hukum tersendiri. Jadi ketiban yang ngerti ngriki niku grumbul Gumlar Kulon, Gumlar Wetan, terus Bon Manis, Kidul Cipelus, ngalor bagian wetan Kalingan Kali niku Brondong, bagian kulon niku Peweden. Lah sing dinggo niku batas-batase niku bukan batas desa, bukan batas kadus. Bismillahirrahmanirrahim. Walal basatini asale bustanun nune balungan kalimat dudu jamak mudzakkar salim. Asal kata dari bustanun bustanani basatinu basatin walal basatini lan dudu piro-piro kebonan wal masyari ilan piro-piro tanduran. Kebonan dengan tanduran itu bukan khorob, bukan tanah yang rusak. Artinya itu bisa kanggo batas. Sing mau tengriki masyarek tengriki niku sawah. Asal wis nang wetan sawah itu namanya sudah keluar batas. Wal masyari ilan piro-piro tanduran al muttasilati kang gandeng bil baladi dengan daerah tersebut atau gerumbul tersebut. Maka kalau begitu fala yustaratu mongko raden syarataken apa mujawazatuha ngliwati basatin wa ing kanat senjan ana apa basatin iku muhawwatatan den pagri liana aku temen setune basatin iku latut takhudu ora den alap apa basatin ora den alap lisukna untuk ditempati untuk digawe omah sukna. Wakilan den omaken apa yustaratu maknane yustaratu den syarataken apa mujawazatul basatin mujawazatuhan niku dhuwur lima krono keterangan dukira kang witen sebut apa mak paingkana mongko lamun ana iku fiha ing dalam basatin apa kusurun pira-pira gedung imaratun karo kusurun satu arti kosroni kusurun gedung apa kusurun pira-pira gedung auduarun atau pira-pira omah tus kanu kang den goni apa kusur atau duar bibadi fusulis sanati ing dalam sebagian mangsane tahun
mungkin mangsa ketiga. Fusul niku bahasa Jawane mongso. Bibak di fusulis sanati ing dalam sebagian piro-piro mangsaning taun ana ketiga ana rendeng niku fusul. Fala Buddha mongkotan kena ora mau tidak mau apa min mujawazatiha ngliwati albasatin kada kaya mengkono-mengkono fala Buddha firradati kesebut ing dalam kitab Radha wa kasliha koordinasi ning Radha. Qalang dika sapa Imam Nawawi fi Syarhil Muadzab dalam kitab Syarhul Muadzab ba'da naqlihi ing dalam sose menukiling Imam Nawawi dzalika ing mengkono-mengkono fala Buddha dhuwur mau menukil ngani Rafi'i saking Imam Rafi'i wa fihi lan iku tetep ing dalam dzalik sing isine dzalik adalah la Buddha nadrun utawi pertimbangan nadrun utawi pemikiran walam yata'arrad lan ora bertentangan lahu maring dzalik ing sine dzalik adalah fala Buddha sopal jumhuring ulama mayoritas yang para ulama wa zahiru utawi hukum kang pertelo yang jelas iku annahu temen setunisaan situasi lan kondisi iku la yustaratu ora den syarataken apa mujawazatuha ngliwati albasatin lianna aku temen setune albasatin iku laisat ora nono apa albasatin ora nono iku minal baladi termasuk daerah tersebut. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.